Iki lho, Dok. Kowe iki ora kowe suka mbruk. Kok malah ngono-ngono gek dijamputi malah ngono-ngono. Ya sing go nyambut gawe padake. Mas. Dandan salin Jawa mau kok sumuke kringete nganti dleweran ki apa arep udan? Ya. Apa mergo gamelanku iki apa ya, Nak? Ya ora. Ora tak jenengi Kiai Guntur Angin ki bareng ditabuh kok malah. Iya, ora apa-apa, Mak. Dipindah. Heeh. Neng mburi tengah-tengah ora apa-apa. Ya nyuwun pangapura. Iya, karang ya rejing dadine ya angine mlebu. Iya. Kecek-keceket dijabuti Prastiwi iki njabuti wayang bangane ndekem nang kono kuwi ngapa to? Ya, diwangi. Ora apa-apa. Ya. Karang sing diarep-arep kono. Ya. Nek ora anu lho selak karo batine, dina iki penutupan hari ulang tahun Kota Yogyakarta sing kaping 263. Ya. Pas penutupan pas diparingi jawah. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Ya muga-muga ora suwe. Ya. Ming dienggo nelesi wae. Le suwe sesuk awan. Oh iya. Suwe sesuk awan, sing dijaluk ngono pokoke anggere bareng-bareng nyuwun ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo panjenengane Bapak Wali Kota Yogyakarta panjenengane Bapak Haryadi Suyuti sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe bengi iki ditimbali supaya nutup acara Festival Yogyakarta ya sing wis sebulan kelakon ana ing Kota Ngayogyakarta berbagai acara, berbagai festival lan lomba wis diaturake ya. Bengi iki ditutup kanthi pergelaran wayang kulit sewengi atas ya. Sik barang-barangku men dislametke sik no ya. Komen dislametke sik. Sound system terutama sound system ya. Barange men dislametke dhisik ora usah kesusu, wektune isih sewengi. Iya. Nah, petugas-petugas gek cekat-cekat ngopo to ngopo. Kok malah ana sing madang barang ki piye ki?
Ya ora dadi ngopo alon-alon mak. Kamera. Ya. Malah anoman munggah dhuwur. Nek ora ana kae wis piye no? Iya. Ora nyono nek arep diparingi jawah kok ya. Iya. Tur aku ya wis nyangka ning omah mau dandan salin Jawa mau kok sumuke kringete nganti dleweran ki apa arep udan? Ya. Apa mergo gamelanku iki apa ya no? Ya ora. Ora tak jenengi Kiai Guntur Angin ki bareng ditabuh kok malah. Iya. Ora apa-apa mak dipindah. Heeh. Neng mburi tengah-tengah ra apa-apa. Ya nyuwun pangapura. Iya, karang ya rejing dadine ya angine mlebu. Iya. Kecek-keceke dijabuti Prastiwi iki njabuti wayang bangane ndekem nang kono kuwi ngapa to? Ya, diwangi. Terus dipolke wae tekan nggon tengah-tengah kene iki. Ya. Ngandel ora. Iya. Ora apa-apa mak, santai. Heeh. Santai ya teles tenan nek iki. Terus sing akeh Mas. Heeh. Kabeh. Ayo. Penonton wis akeh ora jamak-jamak dadi bubar ora karo-karuan. Iya. Rasa kesusu ndak malah kenapa-apa santai wae. Ya. Alon-alon, sing penting banyu ora mlebu. Ngono ya. Sing penting banyune ora mlebu. Banyune rasa mlebu ora apa-apa. Nah. Iki lho, Dok. Kowe iki ora kowe saka mbruk. Kok malah ngono-ngono gek dijamputi malah ngono-ngono. Ya sing go nyambut gawe padake. Mas. Lopes. Boleh dadi pejuang. Mundur dadi pejuang. Lopes. Bela. Wong nabuh iku kudu wani mati. Nek meng teles wae ngopo? Ya ora apa-apa ya, Mak. Kae lampune wis pedhot siji. Iya. Heeh. Sabuti wis. Wis cukup ora apa-apa. Ayo wis men bangane teles kok ya. Iya. Kile nyemelangi nek blinsonge kena banyu tuar ngono. Iya. Aku tak nyelametke kopiku. Apa? Jabuti kabeh. Mangane kesempyok banyu. Heeh. Ora apa-apa. Sing dicobe wae.
Wong kahanane udane kaya ngene kaya njaluk lagu. Sapa? Mbah nyuwun caping gunung gagrag udan. Ya. Mantri. Golek. Campur wae. Golek campur kan munggah dinane. Nu janu lampune iki dinganu sik. Jeblok lho engko. Trocok. Ora trocok iki. Sound system kon mateni sik. Sound system kon mateni sik.